Iki ana kejadian viral nek menurut videone sing iki jarene lokasi nang sekitar Yogyakarta. Tapi kejadian iki gak patut ditiru, soalnya ya arogan. Apa-apa? Iki ki dalan searah ta iki. Iya. Lah terus sampean ngopo kene iki mandek nyegak aku? Direkam ra apa-apa, direkam ra apa-apa. Lho ben ngopo? Ngopo rekam dapat. Iya, terus sampe iki. Oke, kapan. Oke, yo, terus yo. Ya, yo. 10 juta lumayan yo. Ngopo? 2 juta? Iya. Ngopo? Welem minum ke aku e. Iya. Hah, sing gawe gegel iku wis su. Lo. Ngopo? Iya. Ngan. Gede. Tak fotone. Iya, fotonen ki lho. Aku gak kene. Oke, ya. Ora iki ne wae pelatih. Lho, fotonen yo. Sampe gue bajingan. Ngopo? Ngopo? Apa tak leboke merapi. Aku iki mlebu ra apa-apa. Aku wis masak kene sel ngopo? Yo njajal ora aku piye? Arek gento nek jaman saiki ya wis telat lele gayamu kaya. Bocah model piye ngene iki. Wis. Kuwi ya anak tuwekan barang kaya uteke ra niku. Tuwekane ya uteke kopyor sing cah bayi kuwi jare ngomong tau mlebu penjara. Aku lho bolak-balik mlebu penjara tapi cangkemku ora kaya kowe le. Ketemu aku tak iles ndasmu tenan. Jancuk. Iya. Anu wae rasah di video. Salah aku wae. Jajal wae. Aku di Matri wae. Piye? Bajingan. Bacok-bacokan aku sing mati sapa? Lah, Iki neh wong tuwek pekok iki omongane jan ora mutu tenan. Maksudnya metre piye? Pemawe arep njaluk izin kepolisian bacok-bacokan ngono apa ya diizini utekmu lho. Lah kok malah mlebu nang kepolisian njaluk izin arep bacok-bacokane malah langsung dibledengke nang penjara di keprindasmu uteke lho. Uteke ra mikir blas tuwekan wis iki ya nek ketemu wis njaluk di keprindasmu tenan wis. Tuwekan ora utek mikir. ngopo aku melu bacok-bacok? Ora nyele kowe. Jen. Su. Alam go view e. Iki gak melu urusane lho melu ngene iki ngopo? Ngopo? Sampeyan iki oh iya didoni lho Mas. Ora ngopo? Didoni. Bisumu aku. Didoni aku lho Mas. Aku mlebu ra apa-apa. Masalah opo karo aku? Aku mlebu ra apa-apa karo kowe. Wis fix tenan iki dadi DPO target pencarian. Dalam waktu dekat iki delok wae we bakal diciduk karo kepolisian. Wis delok ae we bakal tanggung jawab karo cangkemmu jare mlebu yo ben bakal yo mlebu penjara tenan we. Dadi wis sembodo omonganmu bakal disembadani. Mula nek omongane hati-hati ya. Nek apa? Ngopo? Polisi ngopo? Apa dia aku? Jeneng kowe nang pusat apa ngopo? Iya. Kowe ngunekke aku goblok, nek kowe ora ngunekke aku ora bakal Dalan iki dalan searah.